wong takon sadurunge ngaji. Tiyang niku apal Quran nek mati jasate mboten iso rusak. Lah terus kira-kira sing gak apal Quran iku apa ya ora oleh bagian kaya ngono iku, ngoten pitakone niku. Terus pundi kira-kira? Monggo dijawab, oleh bagian napa mboten dene ngono. Lah niki rupane gak ono sing gelem jawab niki ngoten. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Sing apal Quran kena dijagakno nggih. Sakit nyedek datang putra wayahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene sing gak apal Quran niki ya aja cilik ati. Dan niki kula cerita cek kaya iso ngaji ngoten lho Gus nggih. Tak cerita cek kaya iso ngaji. Malaikat Jibril alaihi salam nyampe no wahyu saking Gusti Allah datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama 23 tahun. Kanjeng Nabi niki nrimo wahyu niki biasae niku per ayat. Biasae per ayat. Malaikat Jibril alaihi salam niki nek rawuh biasae niku sendirian. Tapi niki enten cerita nggih Quran niku sak monten kathah tigang dosa juz niki enten surat yang sangat istimewa. Saking istimewane surat niku malaikat Jibril niki nyampeaken wahyu niku secara bres sak surat. Malah pemberangkatan malaikat Jibril alaihissalam datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku tidak sendirian, diikuti 70.000 malaikat. Nggih. Surat nopo niku? Nggih niku surat Al-Anfal. Kok Al-Anfal? Surat Al-An'am. Juz 7 sampai nganjek juz 8 okay. Surat Al-An'am. Apa sebabnya menyampaikan surat Al-An'am diikuti 70.000 malaikat? Nggih sebab sangka dene dhuwure derajate surat Al-An'am, dhuwure hikmahe surat Al-An'am. Sebab yang terkandung di dalam ayat surat Al-An'am secara keseluruhan mulai awal sampai akhir adalah bahas tauhid. Bahas tauhid. Duh, sampai surat Al-An'am niku lho ana atine. Cuma gak kaya atine petik niku kadang-kadang nggih. Ana atine. Atine surat Al-An'am la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwal latiful khabir. Mulane mandang wong niku kadang ketok tapi gak jelas. Nggih contone kaya sing kula aturaken kala wau. Dadi mulane nek mandang wong niku sing enak sondok merem titik ngoten niku dadi cekak jengkeleh ngoten kan. Para hadirin, surat Al-An'am atine surat Al-An'am niku la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Niki ulama-ulama sepuh kok ngendika sapa wong gelem ngamalno atine surat Al-An'am sehari semalam 300 kali walaupun hukumnya tidak wajib, insya Allah nek mati kebagian jasad gak bakal iso bosok. Pun dikumawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.